Tumbengi. Bawane Mbak Elisa karo ngejak sinden seputra daerah Kapanewon Pathuk. Niki kayak sik tengah niki Ciro nomor sekawan. Iya, sing ora iso kalem kuwi. Iya. Sik ogah wae iki. Mbak Via. Mbak Via. Alah ngerti pentas ning desane dhewe yo nganggo kuku-kukunan barang. Nandang. Kuwi apa ora ngenengi yo kira-kira apa ora marake lara ya. Alah iya. Iya. Ben dadi bintang daerah ngono ya. Ngadeg Mbak Via. Mbak Via Pathuk. Wah, jan. Kajenge krasa ngoten lho nek demoki. Oh. Oh, ini lho, Mbah. Iya. Krasa to, Mbah? Kaya bojoku ki ya pasang kuku gedawan rekane ya ngucek moton matane dhewe malah kuat. Nggih, Gendalu, Mas Dalang, Mbah Walunya, Mbak Nggih, Elisa. Sing dalu. Sedaya warga Pathuk mriki. Tanggamu dhewe, Mbak. Nggih, kula nggih mlebet Omahmu nggo ndi nek Pathuk kene? Sik. Mriko terus mriko nggen kula dalan anyar. Oh. Ajeng ten Sambi Pitu. Oh, sik menggok-menggok ngono kae. Nggih. Gunung Kidul dalane menggok kabeh, Mbah. Lah iya. Nggih. Menggoke mengiwu karo nengen ning, Mbak. Lah iya. Ya iso gede, iso cilik, iso munggah, iso medun.